ya. Sampai sini bos, sampai sini. Ih, ngombe arak ya. Ora ono rong taun kamu dadi presiden dipaksa mudhun jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono nyatane dadi lawan politik orde baru dadi korban ambisi reformis palsu nadyan cacat netramu Iya, Mai. nanging ngerti batinmu ngendi kucing ngendi asai LSM opo partai ormas opo mung RT sing penting tumindake kelingan olehmu sing prasaja agomo ngayomi jagat raya Indah. so Ya Mai. salumu akeh sing rumangsa pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah